Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka walimatul khitan Ananda Marcelo, nama korban sinetron Marcelo Lubabul Ni'am, putra dari Bapak Haji Sarjianto. Anaknya ganteng kok bapaknya elek. Bulurejo diwek diwek napa diwek diwek Jombang. Bapak Ibu warga masyarakat Jombang rahimakumullah. Tuku pisang bakule perawan, perawannya ayu bokonge lemu. Hai orang Jombang yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam hari ini kita semuanya diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sama-sama bisa hadir di majelis yang baik, di acara yang baik, dan insya Allah ketemu dengan orang-orang yang baik. Saya hanya berharap dan berdoa kepada Allah, mudah-mudahan selesai pengajian menghasilkan sesuatu yang baik. Saya doakan semua yang hadir, yang sakit disembuhkan, yang sempit dilapangkan, yang susah dibahagiakan, yang sedih disenangkan, yang berhajat dikabulkan, dan yang jomblo segera dijodohkan. Amin Allahumma amin. Ada yang jomblo di sini? Jomblo kok tua-tua iki kepiye? Santri wayah niku napa? Oh, wayahe ngaji, wayahe nyanyi, wayahe mangku purel. Bapak Ibu yang saya muliakan, banyak orang mendapatkan hidayah Islam, tapi banyak yang tidak mendapatkan hidayah iman. Maka banyak orang yang secara status dia beragama Islam, tapi ternyata dia tidak menjadi orang Islam yang baik karena tidak mendapatkan hidayah iman. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, maka seringkali kita mendengar istilah orang itu kalau mukmin pasti muslim, kalau muslim belum tentu mukmin. Karena faktanya apa? Banyak orang secara identitas dia dikategorikan Islam, cukup dengan membaca 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Begitu 2 kalimat ini dibaca, otomatis dia menjadi seorang Islam. Saya hafal betul dengan perilaku ini Bapak Ibu. Kenapa? Karena lebih dari 250 orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah, dari artis sampai orang biasa, dari orang Indonesia sampai orang Amerika.
Saya terakhir mengislamkan di Taiwan 5 orang, 4 asli Taiwan, 1 orang Indonesia, tanggal 15 Januari. Saya pengajian 30 menit, 5 orang naik panggung, langsung masuk Islam. Bijane bancer ning kene malah nutupi lho, ini mburu era apa le? Ah, nutupi lah ngono wae. Lah. Kowe ya rono wae nutupi kalau rondo-rondo kalau mesake lah. Yang perlu kamu ingat, wajahku lebih menarik daripada bokongmu ya. Nah, tetapi Bapak Ibu rahimakumullah, tidak secara otomatis orang itu ketika menjadi Islam itu langsung menjadi orang yang mampu melaksanakan perintah dan larangan. Memang segala sesuatu membutuhkan proses, karena berulang kali saya bilang sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Betul? Makanya kalau ada orang sukses, tolong jangan dilihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Makanya kalau saya disuruh milih Gus Miftah, kalau olahraga milih olahraga apa? Lari apa jalan? Saya selalu menjawab, saya milih olahraga jalan. Kenapa? Karena hidup itu tentang perjalanan, bukan tentang pelarian. Makanya saya bilang, kenapa keringat itu asin? Jawabannya adalah karena dalam perjuangan gak ada yang manis. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, untuk menjadi seseorang yang tidak hanya Islam tapi juga iman, tentunya butuh belajar, butuh proses. Saya sering dikritik begini, faktanya Mas Deddy Corbuzier 4 tahun masuk Islam melalui Gus Miftah, sekarang ibadahnya biasa-biasa saja. Biasanya kalau mu'alaf itu langsung jadi ustadz, kenapa Deddy Corbuzier sudah, kamu jadi Islam ya biasa-biasa saja lah, tetap ngurusi YouTube, ngurusi podcast, nggak usah jadi ustadz. Daripada banyak fenomena artis di Indonesia jadi ustadz kurang ilmu, akhirnya ngawur. Ini malah bahaya. Dibilang lagi Deddy Corbuzier masuk Islam 4 tahun sholatnya masih bolong-bolong, alah santai saja. Betul Bu? Nah, di Indonesia itu jeleknya begini loh Pak, atas nama hijrah, begitu mengatakan dirinya hijrah, semua orang dianggap salah, semua orang dianggap jelek. Maka pentingnya ngaji itu di sini. Kalau hari ini ada orang ngomong ngaji nggak penting, itu berarti dia nggak dapat hidayah iman. Hai Mbah. Sedaya disalami Mbah. Mbah sinten namine? Oh, Thohir. Suci. Makanya orang segini yang sudah meninggalkan dunia hitam menyembah Thohir. Buktinya rambutnya putih semua. Mbah Thohir paring yuswa pinten Mbah Thohir? Pitung dosa loro. Wah, keren, orang mati-mati loh. Wah. Kan dawe Kanjeng Nabi lak ngeten, akmaru ummati ma baina sittin was sab'in. Umur umatku itu antara 60 sampai 70 tahun. Loh, Mbah Thohir sudah 72 tahun. Semoga-moga minimal Gus Miftah kaya Mbah Thohir lah. Amin. Tasih kagungan garwa Mbah? Oh mboten, kata rondo loh Mbah. Oh pun mboten purun. Kenapa? Apa Bu? Nggak mampu? Ya nggak mampu. Siapa bilang Mbah Thohir ya mampu? Bisa Pak Maning, mangga Pak. Oh Pak Camat, wetenge gede nih ya Allah. Mangga Pak Camat niki Pak Camat. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Titip salam dari Pak Kapolres, beliaunya lagi sakit. Nggih, muga-muga ndang mari Kapolres e. Tenge ya Allah.
Ih, gemes aku. Sik. Kok iki panggungku merenganan ya. Insyaallah. Sehat-sehat Pak Camat. Kula mbiyen lemune kaya Pak Camat niku. Pak Camat bobotnya pinten? 100 pinten? Lho mboten, kula gak ada pengalaman soalnya. 100 pas. Lho berarti lemu kula mbiyen 108 kilo. Lan jenengan delok video kula tahun 2016 niku tasik 108 kilo. Akhirnya kula mulai umroh niku teng Raudhah, kula niku bayangke ngeten. Oh iya. Kanjeng Nabi ini 63 tahun. Seusia beliau, seumur beliau itu sakit cuma 2 kali. Itu pun penyakitnya ringan, hanya puskesmas, pusing keseleo masuk angin. Kan jura pantas masuk Nabi jantung koroner, itu jura pantas itu. Nabi stroke ra pantas. Nabi niku penyakitnya namun ringan-ringan. Padahal usianya 63 tahun. Lah, teng Raudhah niku kula maca sirah nabawiyah. Kok iso ya Kanjeng Nabi? 63 tahun dadanya bidang, perutnya rata. Kayak Pak Camat niki perutnya rata. Rata-rata lemak. Lah Kanjeng Nabi betul-betul rata Pak Camat. Ternyata apa? Saya melihat kenapa Kanjeng Nabi sehat? Karena Kanjeng Nabi betul-betul mengatur pola hidupnya, Pak. Sehingga beliau benar-benar sehat. Loh, kok Mbak Thohir hilang? Nanti uang emang. Oh lah nono pindah rene kok. Oh dalan. Tak pikir hilang, kok bisa menghilang. Mboten, sing iso menghilang niku mboten siluman, jenengan salah. Kula wingi takoni Gus, apakah Valentine itu budaya orang Indonesia? Oh bukan. Valentine itu bukan budaya orang Jombang, tapi budaya orang Jombang itu bareng ngutang ngilang lah niku budaya. Delik wong utang iki Pak ya. Lah utang raine luwih manis tinimbang madu. Lak ditagih luwih medeni tinimbang Israel. Yo ngono polisi teko keri moto-moto wae. HP-ne keras enggak ya. Pak Kapolres yang mriki kebetulan kanca kula. Nah Bapak Ibu rahimakumullah. Niki nggih, tak dongake Pak Camat pokoke sehat. Lah jenengan pengen nyontoh kula Pak Camat. Kula mbiyen 108 kilo saniki 72 kilo. Dadi kula maca niku akhirnya kula berubah. Pokoke bicarane kula nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Umpamane Kanjeng Nabi niku sregep poso. Kula melu-melu poso. Kula biasa mbiyen zaman mondok poso Daud, akhirnya tahun 2017 kula Daud melih 2016. Dugi sakniki. Nah, mila sesuk jadwal kula poso. Poso Daud niku enak, sedina poso sedina ibadah. Termasuk bulan Ramadan benjang kula nggih Daud. Ya ora. Masuk Ramadan Daud. Nah, terus Kanjeng Nabi niku pola makannya dibatasi. Nahnu qaumun lanakul hatta naju wa idza akalna lam nasba. Kami adalah kaum yang belum makan sehingga kami lapar, sudah berhenti makan sebelum kenyang. Mila niku kula prakteke. Saya ngurangi gula karena nyuwun sewu. Teorinya gemuk itu ternyata bukan dari lemak, tapi karena gula. Mila Pak Camat kudu ngurangi gula. Nomor 4 lah kula maca penelitian. Rumah sakit teng Yogyakarta membuat penelitian. Wong lanang kuwi lak wetenge gede, biasane manuke cilik. Ngoten niku. Niku penelitian lho Pak Camat niku. Akhirnya kula rubah niku.
Kanjeng Nabi ngendikan ngeten, idza madha alal mar'i arba'una yauman, ketika seseorang itu melewati 40 hari walam yujalisul ulama, dan dia tidak melu ngaji mujalasah karo ulama selama 40 hari nggak ketemu kiai, maka yang terjadi apa? Qasat qalbuhu, hatinya menjadi keras, wajah saro alal kabair, dan berpotensi melakukan dosa besar. Mila jenengan dadi wong Jombang niku kudune bersyukur, ditakdir karo Gusti Allah Jombang niku dadi gudange pesantren, gudange kiai. Jadi nyuwun sewu, jangan sampai lah hebate kiai Jawa niku Bapak Ibu jenengan pirsani, wong Jawa kiai-kiai niku mbiyen lak gawe rutinan biasanya mboten bulanan Pak, tapi nopo selapanan. Loh niki rahasia nih. Pertanyaannya, kenapa kiai-kiai niku lak gawe rutinan selapanan? Selapan niku perang dina to? 36. Kenapa bikin selapanan? Karena kiai-kiai Jawa zaman biyen untuk antisipasi jangan sampai 40 hari orang ketemu karo kiai, mila digawe lapanan, saben lapanan gawe rutinan. Mila teng pondok kula niku rutinane saben malam Ahad Paing, setu legi malam Ahad Paing. Kebetulan Ahad Paing niku weton kula. Lah damel niteni jamaah ora perlu diundang, ora perlu nganggo woro-woro, saben malam Ahad Paing ngen kula kebak jamaah tanpa woro-woro. Niku namung titen mawon. Jangan berlebih-lebihan nanggepi ilmu weton. Ilmu weton itu boleh dipelajari tapi nggak boleh diyakini. Boleh dimengerti tapi nggak usah berlebih-lebihan. Umpamane kita berlebih-lebihan nanggepi weton. Kaya kula niku ngrabekke santri saking Pati, mergo wong tuwane rawani ngrabekke. Kenapa persoalannya Pak? Sing lanang wetone wage, sing wedok paling. Lah ora wani nglabekke. Aneh-aneh wae. Lah wage karo paing ya geyeng kok. Lah wage karo wage ya gege. Wage karo kliwon gewon. Wage karo legi geli. Kaya ngono kok digedhek-gedhekke. Mbak Thohir wetone napa Mbak Thohir? Selasa wage, tidak cocok hidup di air ya. Jangan di air. Pak kaya ngono cocok. Ngamuan, atine atos, cekakan aten, niku hati-hati. Mungkin awake dhewe kurang ketemu karo kiai. Mila kaya kula dhewe niku rutin. Karena wong kaya kula niki resiko. Mergo ben dina ngaji akhirnya lali sowan kiai. Lah kula dhewe nyuwun sewu kula selakke tenan. Kudu ketemu kali kiai. Mila kula gadah kiai teng Ploso kaya Yai Dah, riyen almarhum Yai Din. Kula teng Pekalongan sering sowan Abah Lutfi. Zaman biyen almarhum almarhum Mbah Yai Dimyati Rois, itu tetap harus saya lakukan. Soalnya napa? Jagani ati niku. Wong kaya kula niku potensi lupa dirinya tinggi. Ben dina ngaji cangkeme ngomong tok. Padahal nyuwun sewu, lak didelok saka pahalane niku jenengan dugi mriki, pahalane luwih gedhe tinimbang kula. Wong ngaji lungguh julusu saatan walaupun cuman sesaat ngrungokke pengajian niku pahalane luwih gede tinimbang sholat sunnah 1000 rakaat. Awakmu tahu sholat sunnah 1000 rakaat? Alah mustahil. Rakaatnya hari pertama hari terakhir tok traweh. Mustahil lah kok ini. Lah jenengan menglungguh ngoten niku lho tak kandhani 1000 rakaat. Jajal. Senajan to jenengan rentuk kloso ora apa-apa. Tak dongake mulai pengajian little body. Sini tiga telah keleban wedi.
sing nyayem mawon pokoke. Lah wong kaya kula niki resiko, Pak. Resiko. Begitu kula mulai ngaji ngoten niki langsung diancam karo Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hei, hati-hati. Kowe sampe iso ngomong ora iso nglakoni. Istilah yang Jombang napa? Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni. Becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek, waton jeplak orang nganggo utek. Gajah dibelangkoni ora sedeng. Gus Miftah mbahmu ngawur. Gajah dibelangkoni Gus Miftah. Ya beda Gus Miftah karo gajah. Ya Mbak Tahir ya. Apa bedane Gus Miftah karo gajah? Bedane siji. Gajah kae ndase ana belalene, Gus Miftah belalene ana ndase. Iya ya. Mancing-mancing kok senengane kok. Wong gajah dibelangkoni kok kaya Gus Miftah. Oh, orang ngajar telalene iki lho. Iki piye to wong diwa iki? Aja ngenyek blangkon. Kowe wingi muktamar NU teng Lampung, kula nyumbang blangkon siji. Jenengan ngerti blangkon kula payu pira? 900 juta. Pamer matamu pamer iki lho. Tak sumbangke nggih NU pamer iki lho. Wis mumet dasku. Niku lho balang ngaji wong wedoke cangkeme cerewet. Gowo kok geting aku. Gayane ibuke mau pamer langsung nutupi cangkem ngene tak pikir isin. Bolno pamer gelang lah. Beda karo mbae kekatmu tangane dikempit wae. Khawatir soalnya gelangnya karet ketok. Lah wong kaya kula niku bahaya nembe ngomong wis diancam. Kabura maqtan indallah yang taqulu ma la taf'alun. Kemurkaan Allah yang maha besar kepada orang yang bisa ngomong tidak bisa menjalankan. Jadi awake dhewe kudu ngaji ki niku. Nah, kula dhewe nggih ngoten niki resiko. Mila wong sakmene mbane niki Mbah Thohir, sing paling resiko paling gede kula. Mila lumrah sing diamplop nggih kula. Kula namung cerita ngono. Jadi mohon maaf Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, para kiai, Mbah Thohir, nyuwun sewu. Sorry ya, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Wah. Ngomong pamer meneh awas. Nah, maka nyuwun sewu, kudu alaikum bimujalasatil ulama. Hendaklah kita tertengok bermujalasah dengan para ulama, wastimai kalamil hukama, sering mendengarkan petuah-petuahnya. Mila lambian zaman Gus Dur niku antike Gus Dur niku. Orang sekali berbeliau, semasyhur beliau, seterkenal beliau, sefenomenal beliau. Beliau itu punya kajian rutin Pak, kajian bersama kiai kampung. Niku zaman Gus Dur tasik sugeng, niku keliling Indonesia niku gawe kajian kiai kampung. Lah niku kula contoh, kula sakniki lak bodho niku biasanya gawe kado lebaran untuk kiai kampung. Karena kula nyuwun saya takoni, Gus, jenengan itu diidolakan banyak orang. Lah Gus Miftah niku kiai idolane sinten? Kula jawab, idola kula niku kiai kampung. Niku wong mukhlis. Kaya Mbah Mudin, Mbah Rois, Mbah Kaum, sing ngopeni tahlilan malam Jumat, yasinan, berjanjenan. Mbah lateng mriki sing ngurusi ngoten niku jenenge napa? Tahir meneh. Mboten jabatannya jenenge napa Mbah Kaum napa Mbah Mudin? Ah, Mbah Mudin. Berarti Mbah Thohir niki idola kula niki. Lho, Mbah Mudin niku nyuwun sewu lho, dari urusan kelahiran sampai kematian lho. Nggih napa mboten? Kandhane wong ampun niku. Tapi kadang-kadang awake dhewe niki nyepeleke karo Mbah Mudin. Lan duwe mantu polisi umpamane. Bawa gawe mantumu sapa? Polisi. Wah. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Camat. Oh. Begitu takoni, mantumu sapa? Mudin. Padahal camat mati sesuk sing bungkus sapa? Mudin. Rungono mat. Ayo. Tentara mati sing bungkus sapa? Mudin. Polisi mati? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe.
Lateng Yogya niku Pak ana wong lairan, ana brokoan. Sing ngurus apa? Modin. Ana slametan, modin. Gendurenan, modin. Estu niku yasinan, modin. Tahlilan, modin. Apa meneh? Nikahan modine jomblo. Nah, sehingga Bapak Ibu, agama ini didesain supaya apa? Hidup kita ini menjadi indah. Karena tujuannya wong ngaji niku napa? Fa innallah yuhyil qalba al-mayyita binuril hikmah. Allah akan menghidupkan hati yang mati itu dengan cahaya hikmah. Ngrungokke fatwa-fatwa ulama dan hukama. Kama yuhyil ardo al-mayyita bima ilmatori. Allah bakal nguripke ati sing mati kelawan pengajian, kaya dene Allah nguripke bumi sing mati mergo banyu udan. Dadilah bumi mati iso urip mergo banyu udan, atimu sing mati iso murip mergo nderek pengajian. Lah kula dhewe punya prinsip, saya kemarin baru ujian. Saya punya metodologi al-mizah al-miftahiyah. Al-mizah itu apa? Fun learning. Menyampaikan pengajian dengan metodologi yang menyenangkan. Soalnya salah satu idola saya siapa? Imam Abu Hasan As-Sadili, sing duwe thariqah Sadiliyah. Imam Abu Hasan As-Sadili itu tokoh sufi sugih. Dan dia apa? Pernah mengatakan, lak kowe melu ngaji, gurumu ora iso gawe guyu tinggalen minggat. Mosok guru kok gaweane merengut. Ayo tak takon, lak jenengan ndelok kula mirsani kula pengajian seneng karo jenengan tak gawe susah, milih seneng napa susah? Konsepnya sederhana kok. Surga niku nikmat, nikmat niku gambare nyenengke. Wong seneng niku gambarane guyu. Neraka niku adab siksa. Susah niku gambarane merengut. Saiki tak takon wong lanang, bojomu ning omah oke guyune apa oke merengute? Merengute. Berarti rumah tanggamu kaya surga napa kaya neraka? Rungokno wong wedok iki lho. Ning yo mok salahke bojomu ngopo merengut, dicari alasane ngopo merengut. Belanjane kurang. Karena bagaimanapun perempuan tuh hatinya seperti rekening bank, nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya ya. Mila wong lanang aja kondo, alah wong wedok kok matre. Salah, nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Tak ewangi wong wedok pokoknya. Aku rasa seneng kok kalau wong lanang. Lah kula ki rawani Pak urusan karo wong wedok. Ngerti dhewe wong wedok. Perempuan itu karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Mbok tenan. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe putih insya Allah luweh parah. Nah, dalu menika jenengan wis seneng ngaji. Kula ajeng ngaji babagan walimatul khitan dan Isra Mi'raj niki. Maka pengajian akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Ya rasa protes ora urune cerewet. Kaya ngono, pengajian ngarepe kiai tungkake selonjorke ya Allah. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek yo. Lah jenengan lah pengen belajar etikane wong ngaji mang waca niku kitab taklim niku. Salah satu etikane napa? Jangan memanjangkan kaki di hadapan guru, malah ngomong ini ya. Ayo. Ketoke asam urat cah iki. Jenengan asam urat. Kula tambani. Sing kena asam urat mungkin jenengan kondur pados gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku.
dijamin remuk. Ya Allah, ngopi. Rokokmu salah. Kenapa Bu? Itu jahe. Saya nyari kopi. Mbok ngono diwangi ngono lho. Makasih Pak Kapolsek. Ya Allah sangite. Niki lak kula ajeng maca kok maca ajeng ngombe niku biasanya kula wacake dongake niki termasuk lan jenengan sowan-sowan kiai nika njaluk barokah donga niku salah satu donga sing diwaca kiai niki. Lan jenengan diwaca kiai mbak teng dalem lara ketemu kiai, wacake teng banyu putih meres santen apa jeng masak sayur diwacake donga niki. Diwaca bareng-bareng Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Niku artinya ya Allah mugi panjenengan dadosaken toya menika obat saking mapinten-pinten penyakit, sesungguhnya engkau maha kuasa atas segala sesuatu. Lah luwih komplit bar niku diwacake Fatihah disebulke. Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas wacake Fatihah ping 100 langsung ngadem. Loh kandhane ya. Lah Pak Camat pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung Pak Camat ketemu malaikat Israel. Diwacake niku Bu, anake mangkat sekolah diwacake niku, jenengan masak sayur wacake niku. Insyaallah dados obat. Amin. Agama ki apik wis kuwabe ana aturane kok. Mengko diunjuk Pak. Wetengmu ya gede tenan. Apa saya namanya Basuki. Kuwi lho kayak ngono apa cengenge cilik-cilik. Jenengmu ya Basuki. Oh. Opake. Alah. Cilik. Ya ngono le cilik ngaji keren, cilik-cilik seneng ngaji kok. Kuwi sing ngarep dhewe rupane kaya Kipli. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, walimah niku lak cara wong Jombang niku ngarteke napa? Kan Kanjeng Nabi dawuh ngaten, aulim walau bisyat. Berwalimahlah walaupun hanya dengan memotong seekor kambing. Lah kula niku daging favorit kula niku wedhus. Mila kok meh bendina mangan daging wedhus. Wedhus itu Pak Camat tidak mengandung efek samping, tapi efek depan. Salah wae to iki. Masuk iki lho. Lah awakmu bar mangan daging wedhus le, kuwi penyakite mung siji, penyakit mamah. Kula niku nderek Habib Lutfi itu sampai usia 76 tahun beliau masih mengkonsumsi daging kambing hampir tiap hari. Lan jenengan pengen pirsa napa rahasia sehatnya Habib Lutfi? Beliau itu tidak akan pernah minum setelah makan kecuali setelah 30 menit minimal. Jadi bar 30 menit baru ngunjuk. Awake dhewe lak mboten. Jangankan kok bar mangan, nembe mangan kepedesen mawon ngunjuk. Apa meneh wis wonge lemu mangane sego ngombene es teh manis. Jan. Sambiar niku lho. Resikone gini iki wau, manuke cilik. Kula iki napa Pak kok seneng anak ngombe kopi pahit macam-macam. Gini ku wau. Kopi pahit itu bagus untuk jantung. Lah kopi niku sae sing elek dicampur karo gula niku menjadikan napa diabetes. Sak sugi-sugi wong lanang lak kena penyakit gula Pak ambyar tak kandhane. Ya ra Bro. Kandhane kok.
tawene contoh Pak Camat, njaluk mike sing ana kabel ndi. Tawene contoh. Lah wong kena penyakit gula gini, lah kaya ibarat mik Pak Camat, Gus Miftah niku kaya mik putih niki lho, tegak berdiri. Wah. Kok nganti Pak Camat kena penyakit gula, hati-hati, kaya mik ngene iki lho. mik lah asumsimu gila ya itu yang aku maksud. Nah, aulen walau bisat, berwalimahlah walaupun hanya dengan memotong satu kambing. Walimah niku lah sak janjane nyuwun sewu lan jenengan diaturi walimah niku lah diundang untuk makan enak. Mila inti pengajian walimah niku sebenarnya bukan pada pengajiannya, tapi makannya. Mila lak wong Jawa pemeneh wong NU niku lak gawe acara mesti minimal acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu. Soale walimah. Nggih mboten. Nah, walimah niku nyuwun sewu. Jenisnya macam-macam. Ana walimah yang disebabkan karena sunatan, dipun wastani walimatul khitan. Kaya Marcelo iki apa? Marcelo. Endi bocahe? Lo? Wis diketok le manuke. Nah, saya ucapkan untuk Marcelo selamat menempuh bentuk baru. Lah Pak Camat gada putu pengen nyunatke anak, lah pengen bentuke apik, mang sunatke teng Jepara. Bentuke mesti ukir-ukiran ngono lho. Lho, mosok dibatik ya ora kok kepikiran batik. Ada walimah yang disebabkan karena orang berangkat haji dan umroh, dipun wastani walimatus safar. Setelah kula niki serata walimah wong kula bendina mbleh wedhus kok. Walimatus safar. Kula niku sering banget. Kula niku gak ada cita-cita kula dari Mbah Maimun, ben taun kula mangkat kaji. Tak dongake Bapak Ibu Diwa Jombang, mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wong rong rampung cangkeme wis amin. Enteni dhisik. Segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ziarah Makkah Madinah. Kowe kesusu kok. Sekadung. Jadi lajeng tindak umroh haji gawe walimah niku namine walimatus safar. Ada walimah yang diakibatkan disebabkan gara-gara pernikahan, namanya walimatul ursh. Lah saya ini orang yang paling sering diundang untuk memberikan nasihat pernikahan. Mila jenengan pirsani lho ana artis rabi niku biasanya sih memberikan nasihat saya dari zamannya Anang Asanti. Dulu menikah yang memberikan nasihat pernikahan saya. Atta Aurel Gus Miftah, Deddy Corbuzier Sabrina Gus Miftah, Yeni Inka kemarin menikah Gus Miftah, Via Valen Gus Miftah, Rizky Bilar Lesti Kejora bukan Gus Miftah. Sumpah bukan saya. Bahwa dia jamaah saya iya, tapi pas menikah yang memberikan nasihat bukan saya. Lagian ngomong wong diwek melu urusane si Lesti. Wong sing duwe kasus Lesti karo bojone, sing laporke Lesti, sing dilaporke bojone Lesti, sing nyabut yo Lesti, mereka sudah akur kok. Wong diwek ora trimo, piye to dicabut laporane? Pak Kapolsek diajari restoratif justice. Restoratif justice itu nopo? Perkara hukum yang bisa diselesaikan di luar meja hukum atau secara kekeluargaan, itu namanya restoratif justice. Itu boleh. Mila Lesti umpamane nglaporke bojone dicabut dhewe niku ya entuk. Tapi lucu nih wong Jombang rumangsa diprank. Mila kula sering ngomong sing nglakoni adem ayem, sing nonton kakean cangkem. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu lah. Jilbabe ya pink. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah,
Kula mboten badhe bahas hukumnya walimatul khitan iki pun biasalah. Ada satu ayat menarik terkait persoalan anak. Yang tadi di mukadimah saya bacakan surat An-Nisa ayat 9. Yang ini harus kita pahami sebagai orang tua, sehingga generasi kita ke depan dengan izin Allah, insya Allah anak-anak kita lebih hebat daripada orang tuanya. Amin. Wong kula niku gadah keyakinan sak nelongson-nelongsone wong tua pasti berharap anaknya mendapatkan derajat yang mulia. Amin. Kula yakin umpamane si Sarjianto niku mesti senajan to sakniki Sarjianto sukses pasti berharap anaknya lebih sukses, betul? Sarjianto wong sing ndi? Ndione. Wah, ndelik bahaya iki. Engko wancine aku pamit ora nyangoni iki. Napa? Oh, kula lok kelek ndelik. Jangan marah, Sar, itu fakta. Bojone Sarjanto sing ndi? Oh lho, sing lanang rupane kaya ngono kok sing wedok ayu iki. Ya berarti sesuk Sarjianto mlebu surga karena bersyukur duwe bojo ayu. Sesuk bojone Sarjianto mlebu surga karena bersabar. Mergo duwe bojo rupane kaya Sarjianto. Kok ngenyek iki lho, sabar lan syukur. Yes, dengake Sarjianto panjang umur. Jadi wong sak donya mati Sarjianto urip dhewe. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, ketika ngomong persoalan anak, kita menganggap anak itu sebagai amanah. Berarti apa? Amanah yang kita terima dari Allah itu tidak hanya sekedar membesarkan anak saja secara fisik. Kalau hanya sekedar membesarkan anak, wedhus kaya iso gedhekke anake. Nggih napa mboten? Nyatane wedhus ya iso ngopeni, wedhus cilik dadi gedhe. Sapi ya padha, munyuk ya padha. Lho, lha nggih iso ngopeni anake, gedhekke anake. Maka kemudian kita diingatkan oleh Allah di dalam surat An-Nisa ayat 9. Wal yakhshalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Niki wong tua niki kudu paham tenan. Soalnya persoalan problem anak hari ini semakin besar, Pak. Kita hidup di zaman anak-anak yang melampaui batas zamannya kita dulu ketika menjadi anak. Maka kecenderungannya Anda lihat banyak orang tua yang emosi ngadepi anak. Soalnya apa? Anak luwih pinter tinimbang wong tua nih. Mila jenengan kudu melu ngaji senajan wis tuwa ki ngaten iki. Ning ning pondok cah cilik-cilik jenenge santri, lak tuwa-tuwa ngene iki ya sontrot lah. Follower ya wadah kene. Follower garis keras iki. Lateng Yogyakarta jenenge Alkintiliyah. Jamaah kula garis keras niku jenenge Alkintiliyah. Soale sanggon-gon ngintil. Napa kok ngintil? Soale cilik. Lak gede mangkat dhewe. Kowe mikir apa kok ngono. Nah, Bapak Ibu, maka kita sering mendapati orang tua itu emosi. Emosinya kenapa? Karena ilmunya wong tua wis ra nuntut ngadepi kahanane anak sekarang. Contoh umpamane soal ujian matematika bocah kula SD niku lho. Kula sakniki wis ra iso kok nggarap matematikane anak saya kelas 2 SD. Wis ra nyandak utek kula. Ya dasarnya dari dulu saya nggak suka matematika. Kula niku ra iso matematika, tapi pinter golek duit. Ayo ibu tak takon, lak golek bojo luwih seneng sing pundi? Good looking napa good rekening? Good rekening. Mila gara-gara good rekening ya bojone Sarjianto raine glowing. Di balik wajah istri yang glowing ada Sarjianto yang gulung komeng.
Lah kalau ngaji karo kanca-kanca artis niku saya membahas kriteria suami soleh. Ana sing takon, dari tadi yang dibahas kriteria suami soleh Gus, ada nggak kriteria suami jahat? Oh ada. Siapa itu suami jahat? Suami jahat itu adalah suami yang mampu beli rokok untuk dirinya tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Wong wedok di Ya Allah. Nah Bapak Ibu rahimakumullah, ini kemudian menjadi tantangan ketika Allah mengatakan apa? Hendaklah seseorang itu merasa khawatir meninggalkan generasi yang diafan, yang lemah. Mafhum mukhalafahnya dari ayat ini apa? Berarti apa? Jangan hanya khawatir, tapi kita persiapkan. Kekhawatiran itu ilusi buruk tentang masa depan. Daripada kita buang-buang waktu untuk khawatir, mendingan mempersiapkan diri untuk menghadapi. Piye caranya generasi ini seperti Marcelo ini ke depan bisa menjadi generasi yang unggul. Niku kewajibannya wong tua. Maka kewajiban orang tua itu tidak berhenti hanya sekedar memberikan nama yang baik kepada anak. Ula jenenge cetha apik. Wong Kanjeng Nabi dawuh kok salah satu kewajiban wong tua kepada anak napa? Ayyuhassina ismahu idza walada, idza wulida. Anak wajib dikasih nama yang baik ketika dilahirkan. Mila ya lak gawe jeneng sing anak ya sing praja, ora sak anane Basuki. Bagus, Basuki bagus. Jer Basuki mawa bewa niku nama panjangnya. Anak kula niku kabeh anake semuanya punya sejarah. Saya karena ngefans sama Sohibul Hikam Ibnu Athaillah, anak kula jenengi Athaillah. Mufti Athaillah Sohibul Atqiya Maulana Habibur Rahman. Dawane anak-anakku dhewe. Sing gawe ya aku dhewe. Kok sing cerewet cangkemmu? Lah kula ana sejarahnya kok. Nomor loro, bojo kula metenge pas umroh, lahirnya pas kula haji. Mila anak kula sing nomor loro kula jenengi Mufti Nabil Ulayya Mekka Maulana Habibur Rahman. Celukane Mekka. Nyuwun sewu, mergo ana sejarahé. Mong kula pesen kalih Bapak Ibu ndiwa, lak pengen anake jenenge bahasa Arab ya takono karo guru ngaji sing ngerti bahasa Arab. Ora ngawur. Gus anak kula jenenge Arab, sapa? Muhammad Jahannam. Oh cilaka niki. Muhammad Jahannam. Pak Camat paring asma sinten Pak Camat? Agus Solihuddin. Wah jenenge Solihuddin. Saleh ki apik, din agama-agamane apik. Kok jenenge wong ngene apik-apik. Lah tok kancaku yo wagu meneh, tukang becak, bojone meteng gawane rumah sakit, tumpake becak. Ndelalah macet ning tengah dalan lahiran. Wah, akhirnya anaknya dijenenge Muhammad Jonathan. Wah, kula matur, aku lah Muhammad ki ngerti artine, Bro. Lah Jonathan ki apa? Singkatan Gus, kepanjangane Jonathan, brojol karena kemacetan. Ngelang ya. Lah iki Rojali gitu ya. Rombongan janda liar. Nah, untuk membentuk generasi yang unggul niki wau, coba dijawab, karena yang mayoritas datang ini ibu-ibu, karena fans garis kerasnya Gus Miftah itu rata-rata the power of emak-emak. Iki Sarjianto iki. Hei Sar. Wis ayem matiku. Sarjianto ngundang Gus Miftah, piyantune lumayan gagah. Wah, ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke.
manuke apik kok cilik. Selawatan dhisik ayo, selawatan dhisik. Sing sacet ngono lho Mas. Ya selawatan diterokke dhisik. Iki masih dalam rangka 1 abad Nahdlatul Ulama. Engko musike engko tak kodo baru mulai. Sing bengoke banter tak dongake utange lunas. Senajan turung iso lunasi muga-muga sing ngutangi lali. Bapak NU Ibu Muslimat sing banter ngono lho. Aku tenanan no. Baleni bangga mboten dari tiang NU. Muga-muga sesuk teng Padang Masar iso bareng kali Mbah Hasyim Asy'ari. Amin. Sing ngono Pak Camat nang alam kubur kowe takoni karo malaikat munkar nakir, "He Agus Solihuddin, man rabbuka?" Jawaban kamu nanya. Kiye bok cangkemmu karo malaikat. Wis ta yakin lah melu ngaji, melu amal soleh, sedekah, pokoke insyaallah iso jawab pertanyaan munkar nakir. Amin. Wis ana bocorane ora iso jawab. Lho bocah ujian ning sekolah ora ana bocorane iso jawab kok. Mosok iki ngerti bocorane ra iso jawab. Menurut kamu nanya. Kiye buk cangkeme. Bapak NU Ibu Muslimat, Kakang Ansor, Adefataya tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha gawa rahmat badokan sing dipikir anak buah Mbah Thohir mesti tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha gawa salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Salatullah salamullah niki syair aku. Ana NU ana Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, kabeh aku raja padha congkrah Indonesia makmur rakyate berkah. Kabeh aku raja padha congkrah Indonesia makmur rakyate berkah. Salatullah Sulaya Bodo asor apes ino awan bengi dosulaya. Salatullah salamullah salatullah salamullah salatullah
sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek sholawatan. Salatullah salamullah Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Dolan ning sawah atus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Sing ngomong Nabi sapa? Tajar. Sok tahu. Kamu jangan terlalu bersemangat. Amplopmu nggak jelas. Jelas Sar, jelas orang jelas gak dibayar. Aku mau sair apa lali goblok kok kowe nglawan aku. Oh ning sawah dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, oke rondo sing njaluk di sangel. Tapi Gus Miftah ora sudi, kan aku setia. Mau masuk aku sikiran ini, yen wis mati bondo ramelu, bojo ayu wis ana sing nemu, senemu sapa? Tohir. Mbah Tohir. Nah Bapak Ibu rahimakumullah, ayat ini kok wal yasalladina la taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan. Bapak Ibu, saya lihat referensi ini. Ternyata mendidik generasi unggul itu faktor utamanya bapak nopo ibu. Mila kula jenengan tindak mriki ibu-ibu kathah niku kula yakin seweneng. Kula sering matur ngeten, mendidik seorang laki-laki itu hanya mendidik seorang saja. Tapi mendidik seorang perempuan berarti mendidik sebuah generasi. Maka kenapa dikatakan al-ummu madrasatul ula? Ibu itu madrasah pertama untuk anak-anaknya. Kula yakin sing golek duit Sarjianto, tapi sing iso ngopeni anak kanthi sae mesti bojone Sarjianto. Bojone Sarjianto jenenge sinten? Busar. Lah iya toh, Nabi Adam bojone Bu Adam. Pak Camat bojone Bu Cam, Bu Lurah bojone Bu Lur, Pak Carik bojone Bu Rek.
Pak Thohir bojone buta. Lho Thohir to ya buta. Nah, coba kita lihat Bapak Ibu, referensi sejarah bagaimana menggambarkan betul-betul seorang ibu itu madrasah bagi anak-anaknya. Sing lanang nabi, kok bojone elek, anaknya mau dadi elek. Coba kita lihat Nabi Nuh. Ternyata Nabi Nuh niku rabi ping pindho. Istri pertamanya wajahnya jelek, biasa-biasa saja, tapi solehah. Anaknya 6, sing lanang telu, sing wedok telu. Niki apik kabeh. Istri pertamanya namanya Sofuro. Menikah lagi dengan perempuan cantik tapi tidak solehah. Namanya Wil'ab binti Ajwil. Anaknya loro nakal kabeh. Siji Kanan, nomor loro Balus. Niki nakal kabeh. Anak turune melahirkan generasi namanya Namrud sing bakar Nabi Ibrahim. Padahal bapaknya Nabi. Kok bojone elek, anaknya elek. Nabi Yakub niku rabi ping pindho. Bojo pertama elek, kewaliane Nabi Nuh. Anaknya 7 Yahudi nakal kabeh. Nikah lagi dengan yang kedua, bojone solehah, anaknya loro apik kabeh. Siji Yusuf, loro Bunyamin. Dadi nyuwun sewu, bapake elek, bojone apik, anaknya dadi apik. Minimal anak angkat. Sinten? Nabi Musa. Nabi Musa niku lak diopeni kalih Siti Asiyah di kerajaannya Fir'aun. Niki lho. Lah kula wingi takoni kalih tiyang ngaten, Gus, awake dhewe iki angsal mboten nampa sedekah sangka orang non Islam. Deloken critane Nabi Musa. Zaman Nabi Musa niku lak nyuwun sewu, zaman Fir'aun niku Fir'aun duwe undang-undang. Undang-undangnya napa, Pak? Bayi lahir lanang pateni. Lah zaman jahiliyah wedok pateni. Kalau zaman jahiliyah titit selamat, tutut mati. Kalau zaman Fir'aun titit mati, tutut selamat. Sing teko iki tutut. Teko keri nalunul ora sopan lur ngono. Oh wis sepuh tapi ki cek gadis. Kemayune. Ngerayu mbahmu ngerayu. Daripada mburi kae wis tuwa jilbabe ping halah. Ngene isin aku ngono. Pink niku warna jomblo, ungu itu warna janda, berarti kae janda kalau ya Allah. Sesudah kowe mati kain kafan rupane ungu, malaikat bingung, wow rondo. Lah Pak Camat kula aturi sesudah mati kain kafan rupane ijo Pak Camat. Mesti ratakone karo Munkar Nakir soal iki ra lontong. Lah lontong kok gedhe sak bom ngono. Lah kula senengane nganggo baju ireng. Soalnya kalau kula mati sungguh kain kafan warnane ireng, malaikatnya mengko wow pakai hitam siapa takut. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, jenengan pirsani tenani. Nabi Musa niku bayine ana undang-undang bayi lanang dipateni. Akhirnya kali mbokne lak dikentirke. Dikentirke niku bahasa Indonesianya napa? Oh salah Pak. Kalau dihanyutkan itu posisinya di bawah air. Kalau dikentirkan itu masih di atas air. Loh, diambangkan matamu. Masuk bahasa Jawa Indonesia kok diambangkan gitu loh. Iya ya, angel bahasa Jawa iki. Napa? Kok diapungkan kaya apa wae? Kok dilarutkan? Dilarutkan ki ana gula, larutke Pak, dilarutkan. Bahasa Jawa ki nampa, Pak. Kata bahasa Jawa ana bahasa Indonesiane, contoh kunduran truk kuwi ora ana bahasa Indonesiane. Nguyuh hanyang-hanyangen ora ana.
Mosok kencing tawar menawar. Wong bahasa Jawa niku nyuwun sewu kok antik dan unik. Kula niku iso gawe bahasa Jawa mburine kabeh il niku iso Pak kula. Kabeh mburine il niku kula iso. Ada persamaan katane umpamane. Tuku sithik jenenge nempel. Kowe wong Jawa ya ora paham. Nyolong sithik jenenge bayar sithik jenenge nyicil. Pecah sithik jenenge cuwil. Kurang sithik jenenge gumpil. Sedekah sithik jenenge cetil. Mangan sithik jenenge nitil. Nyenggo sithik jenenge jawil. Nemplek sithik jenenge kantil. Nakal sithik jenenge metakil. Anak paling cilik jenenge ragil. Ora genep jenenge ganjil. Nganggo mlaku jenenge sikil. Lara mata jenenge timbel. Regete irung jenenge upil iso. Jawa ki ampun. Mila tata bahasane keren. Kula matur Mbah Yai Thohir dawuh kuwi beda-beda ngoten. Wong mangan kuwi lho Pak Kapolsek. Kuwi bahasa Arabe mung siji, akala yak kulukul. Bahasa Jawa nih, halah mbok 10 ana. Dahar. Cangkem urung-urung badok, sabar ngono lho. Urung-urung badok. Dahar, nedo, mangan, maem, madang, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, jeglak, nyosor. Ayo. Sinten menika? Mbah Yai Thohir. Nembe napa? Dahar. Sapa kae? Sarjianto. Nembe napa? Badok kepiye to ya ora? Nedo ngono mosok Sarjianto badok. Salah, Sarjianto ora badok. Jeglak. Apa sangune dikurangi? Lapor ke polisi repot. Pelanggaran KUHP pasal 335 perbuatan tidak menyenangkan. Ya wis dongake muga-muga Sarjianto mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Aja ya Saryo. Oh iya cetha samene mbane sing kuat nanggap mung Sarjianto tok. Camat emang numpang kok. Camat emang numpang. Apa meneh lurah. Sapa lurah iki? Oh lurah wedok to. Alah. Nah. Ngono neko-neko lurah tak melu demo ning Jakarta. Rasa demo Bu ngopo? Minta perpanjangan masa jabatan. Wis 6 tahun peng telu berarti 18 tahun. Minta perpanjangan masa jabatan alasannya untuk menghindari konflik horizontal sesama warga. Salah. Lah wargamu pengen ora konflik gampang, undang no pengajian Gus Miftah. Malah demo nih Jakarta. Ternyata Pak Sarjianto, lurah ki demo nih Jakarta minta perpanjangan masa jabatan alasannya nopo? Mergo modale urung balik. Bu Lurah langsung bisik-bisik karo bojone Sarjianto, kiai ini bajingan. Hati-hati, wong wedok kira duwe jabatane medeni, apa meneh duwe jabatan. Medeni. Sapa? Ya lurah iki kene. Wis apik lurah iki. Lurah iki mung sasaran kritik tok, apa meneh ana BLT. Semumet ndase ngono. Ya Bu ya, wong kene iki lucu kok. BLT untuk orang miskin, sing duwe mobil ngaku miskin, sing sugih ngaku miskin. Mila sesuk dengan gawe meneh Bu, BLT untuk orang gila. Kira-kira wong kene ngaku edan apa ora? Sampai mumete Bu Lurah ngedum BLT, akhirnya wargane curiga, jangan-jangan didum dulure dhewe. Curigamu iki lho. Itu benar, kok benar, itu suudon ngono lho. Kalau Bu Lurah langsung ngelak tak kandhani, langsung ngombe kalau. Ya piye-piye ya Sarjianto tak wet-wet kok. Sing ngundang aku Sarjianto ya.
Ya lalu ora pengen selamat ya ngundang lah ora ya delok wae. Aku ngapa promosi jadwal aku wis akeh kok. Aku rene ya mergo masakke karo Sarjianto. Marane pondoki, Gus nyuwun jadwal ngono. Ya tak wenehi wong rupane kaya kotak infak kok. Kok dilongi mau orang lunas wis dilangi. Makan wingko minumnya susu Sarjianto I love you. Wah, tapi bohong. Ngerayu matamu ngerayu gitu. Nah, maka supaya tidak menjadi dzurriyyah di'afah. Dzurriyyah di'afah niku lak faktore kathah to. Pendidikan, agama, ekonomi. Jadi ini loh Pak, sekarang kalau sadar pendidikan untuk anak saya pikir sudah mulai bagus lah orang tua itu. Tapi kadang-kadang nih loh mindsetnya orang Islam yang perlu dirubah niku nopo? Sederhana, miskin. Milan jenengan persani kayak Mbak Tuhan ini mungkin apa? Wong-wong pujian-pujian yang langgar-langgar yang masjid-masjid niku. Saya tuh banyak protes ya. Pujian subuh-subuh kok rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Sapa sing kandha rugi donya ora dadi apa-apa? Rugi donya ya Sarjianto ora iso ngundang aku kok. Nggih napa mboten? Loh, seharusnya mindsetnya itu apa? Orang Islam itu harus kaya. Sugih niku ora wajib, tapi ikhtiar hukumnya wajib. Soal sugih apa kere pada akhirnya niku urusane Allah. Padha karo lemu napa kuru niku lak pawaan. Ana kalane mangane didik tapi lemu, ana kalane mangane kathah tetep kuru. Lak Pak Camat cetok mangane akeh tur lemu. Coba kita lihat Imam Abu Hasan Asadili, beliau orang ulama sufi tasawuf tapi sugih. Lah donga sing diwaca oleh Imam Abu Hasan Asadili niku napa? Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Sampai sugih Imam Abu Hasan Asadili niku nyuwun sewu. Dia pernah membeli kuda yang gubernur Mesir tidak kuat beli Pak, dituku karo Imam Abu Hasan Asadili. Jaran itu lah kayak mobil Bu, harganya itu bisa miliaran, dituku. Satu ketika dia pengajian itu nyuwun sewu, sandangannya larang kabeh, kacamotane larang, blangkone larang. Kula ki nyeritake Imam Abu Hasan Asadili kok pamer gitu. Oh tongkatnya larang, oh mana cincin nih, wah larang banget nih. Pamer matamu copot, wah isin aku ngarang. Muga-muga keri, ya tangguh meneh kok. Apa pengajian amplop titis kelangan berlian aku. Loh lah aku lagi masa emek ganteng gagah keren. Lah aku sih tak ngajine karo artis pejabat cilik British. Ya beda karo Mbah Thohir ya beda. Lah Mbah Thohir sarung nglinting kelembak menyan ya lumrah. Lah wong kula ngajine karo Wika Salim, Aura Kasih, Nikita Mirzani, Selin Evangelista. Ya beda, sing terakhir idolane Mbah Thohir, Lu Cinta Luna. Wah. Satu ketika dia ngaji Imam Abu Hasan Asadili niku nyuwun sewu pakaiane anyar mewah, serbane larang. Santri ini batin, kiai kok bermewah-mewahan. Akhirnya nopo? Imam Abu Hasan Asadili membuka tanya jawab, dia bilang, "Kiai, jenengan niku ulama sufi tasawuf, tapi kok barang-barangnya mahal mewah. Berarti Anda tidak zuhud." Apa jawaban Imam Abu Hasan Asadili? Aku sing duwe ra tau mikir, awakmu sing ra duwe kok malah mikir.
Berarti sonten sing kepo-kepo gitu salah zuhud. Padha karo jenengan, orang duwe mobil Alphard kok mikir, kelak ganti Alphard bahane regane piro, bensine piro. Orang duwe kok melu mikir. Kayak Sarjianto kok ngawe pengajian Gus Miftah ge entek piro. Ora urun kok cerewet yuyu. Tak wangi Sar, tak wangi. Neng yo rupama aja susah ngono kuwi Sar. Aku lak wis susah kan aku dadi Riko aku nampa amplopmu Sar. Full senyum masih. Lah orang dua melu mikir lho goblok iki lho. Imam Abu Hasan Asy'adili jawab, "Lah wong aku sing duwe ra mikir kok wis ora duwe mikir." Dia mengatakan apa? Bajuku ini seolah-olah berkata, libasi yakul inni ghani, aku sugih falatar hamuni, jangan kamu kasihani aku. Tapi nyuwun saya ulang nganggo baju elek ngelinting. Pokoknya Imam Abu Hasan Asy'adili niku nyuwun saya Bu, jame apik, cincinnya apik, tasnya larang. Mula kiai-kiai ini dhewe nggih nyuwun saya to Pak, sekali nganggo tas niku ana tulisane Konvencap NU Jombang ngono kae. Tase ngono kuwi pokoke. Wewean. Kekean, wis sarunge nglinting, ambune kelembak menyan. Sandale lili. Jaman biyen. Swalo. Mboten, maksud kula niki ayo to. Wong NU ki lak soal pengajian macam-macam wis unggul. Tapi setiap kali gawe acara masalahnya apa Pak? Duit. Niku lho bedane pengacara karo kiai. Lak pengacara niku masalah jadi duit, kiai duit jadi masalah. Imam Abu Hasan Asy'adili dongane niki yes, awake dhewe melu dongane Imam Abu Hasan Asy'adili, muga-muga dadi wong sugih kaya Imam Abu Hasan Asy'adili. Dadi wong sugih sing zuhud. Lak wong kere niku sifate wirai, wong sugih sifate zuhud. Zuhud niku napa? Oleh duwe ora kena seneng. Lak wirai niku napa? Bisa menjaga kehormatan diri, tidak minta-minta karena dia miskin. Lah niki dongane Imam Abu Hasan Asy'adili diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Ya Allah, luaskanlah rizkiku, kata Imam Abu Hasan Asy'adili, banyakkanlah rizkiku. Mila nyuwun saya ulang ndonga niku aja sing minimalis, ndonga niku sing maksimalis. Mbak-mbak sing jomblo, ya Allah kula duwe bojo kere ra apa-apa sing penting soleh. Goblok men. Orang ngono ndongane nduk, ya Allah kula duwe bojo soleh mboten napa-napa sing penting sugih. Lah kuwi pas. Lah wong rabi ki lak wong lanang sing didelok mung loro to, modal karo model. Ana kalane modale ana modele ora mlebu, ana kalane modale ora ana modele mlebu. Lah Gus Miftah ya ana modal ana model. Asik. Kuwi saiki Mbah. Jaman biyen aku ya kere. Aku mbiyen ngrabi bojoku meh ditolak kok. Ya gara-gara aku kere, untung ditompo. Kalau sampai ditolak, hati-hati. Di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Lah Sarjianto ya beda. Di balik kesuksesan seorang laki-laki karena ada doa dari seorang istri. Iya, itu artinya apa Sar? Semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Langsung bojone nyanyi rungkat ngono kae. Entek-entekan. Lah. Tapi nyuwun sewu, jangan sampai gara-gara dunia itu apa? Wala tahjubna biha. Jangan dengan hartaku itu menutupi apa? An ukhrana dari akhiratku. Berarti nopo? Hartanya digunakan sebagai wasilah perjuangan untuk mendapatkan akhirat. Niki penting Bu, sehingga nyuwun sewu wong tua ki semangat, jangan sampai meninggalkan generasi yang diaf, yang doef, yang lemah.
Mila Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu ya sugih. Wong umur 20 tahun wis miliarder kok. Sampai sugih Kanjeng Nabi ndongane napa? Mang terokke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alni miskinan wahsurni ma'al masakin. Atau kalimat yang lain, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni ma'zumratil masakin. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken kula kere. Lah Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere soale sugih. Lah wong diwek ora usah ndonga njaluk kere. Wong rong ndonga wis mandi. Wis kere maksude. Ola wong tuwa dolanan HP. HP-ne keras sing gaya. Malah selfie karo aku. Bar iki foto bro, santai bae. Oh, video dongane oh nggih. Adongake muga-muga sugih. Dadi lek sugih sarunge BAS ora gajah duduk ini iki. Loh, tapi sarung gajah duduk iki jujur loh. Dibuka sarungnya muncul belalainya. Nah, kae lho. Diulangi dongane ben apa? Rabbana wasi' alaina arzaqona wala tahjubna biha an ukhrona. Muga-muga rezekine wombo tapi rezekine ora nutupi akhirate. Lho saiki ndongamu salah ya Allah, saya miskin gak apa-apa asalkan bahagia ya Allah. Ya wis tak dongake muga-muga miskin terus ya mah lho. Jarene miskin asalkan bahagia, salah. Dongane kudune ra ngono. Ya Allah, uang memang tidak dibawa mati ya Allah. Tapi kalau nggak ada uang serasa mau mati ya Allah, ngono kuwi baru pas. Pak Camat dongane beda. Ya Allah, gemukkanlah rekeningku bukan perutku ya Allah. Kowe iki salah ndonga Pak Camat tok. Malah sing gedhe wetenge. Ya Allah, gedhekno rekening kula ampun weteng kula ya Allah. Baru keren Pak Camat. Lalu dongane cetha kok. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Toh Allah juga mengatakan wabtaghi fi ma ataqallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minat dunya. Niku sing jenenge sukses donya, sukses akhirat. Sukses wong tuane, sukses anake. Amin Allahumma amin. Sampun jam 11:30 nggih. Kula kedah pindah lokasi. Kowe ben menghahe-hahe. Kamu nggak rela kehilangan aku ya. Ya Allah, I love Gus Miftah. Muah. Alam balas melu ngene muah muah ngono. Jenengan yang njaluk nyoh muah. Maos hasbi robbi ping 3, mugi-mugi panyunan kula panjenengan sami dipun ijabah kali Allah. Hasbi robbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad la ilaha hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad la ilaha illallah
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan wa rahmah, Allahumma rzuqna bi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Sarjianto dan keluarga matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.